Mulat moro Sang Arjuna punyokan kamanungsan ira kasrepan tingkai mungsu ngasuri yenten nonton di Kondoro Permati saged damel bombong cobi niko mang bersani sing do sami bersani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Ndara kula iki Ndara Permati sami keplok-keplok sami rang sami gumun dhateng tandang kridanipun Ndara Permati cukat trampil trengginas kaya nom-nomanku biyen den niku ndunduane taberi sinau tegen ugen nggone udi ngelmu ngatekke piwucale guru ora kaya anak-anak kula ngele pol nek dokon latihan do angel mesti do teko nelat-nelat kamu latihan ki ngendang le teko keri sing ngedrang ora tau latihan ayo sak mlakune ora apa-apa iya kakang kabeh ya saka panjurune Kakang Semar nadyan mengkene Wasmana Permadi durung rumangsa marem isih rumangsa supaing budi cupeting nalar isih rumangsa kurang isih kepengin ngudi undhaking kepinteran kawase Sang Kakang Semar angler banikang Senopati gawe gelar Nararya Beju Sudira Pamo Zaman rempah Suruh Bongkoro kita umangsa Giten murid sing sae nggih ngaten niku nadyan pun kasinungan kadigdayan pun duwe keluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari boten numuk boten sumongah sesongaran lan anane wong isih kepengin sinau terus sae niku sae Den iya Kakang gandeng iki wis ngaso sawetara aku bakal mbanjutke pendadaran iki pengestune Kakang Semar tak suwun bae iki Den tansah anguti
Surya Putra ya Suryatmaja pancen kepara nyata aku Permadi Wijanarka ana parigawe apa dene kowe wani wanuk kanggo kang lagi padha olah panana blanggan kanggo neter pendadaran iki Permadi mung lagi bisa olah jemparing kaya ngono wae jenengmu nganti kondangmu mandang monggo sejatine sing nyawang kuwi aku mung tak kenjepi tak kandhani ayo nek pancen Permadi iki noman sing ampuh tenan aja mung manuk kepetan tegese kuwi mung barang mati sing ditangsangake ana wit dalu kaya ana manuk mabur tak panah mesti kena sawangan iki Permadi. Santai, tenang. Ampun minder Gus, ampun nervous. Tandingi. Yo Petru. Apa sing iso mung kowe Suryatmaja? Permadi iso para sawangan iki Suryatmaja.
saiki sawangen olehku manah manuk kae kaum kok permati. Manuk tak panah karo ngukur wae kena. Lah kok dadi mung semono kebisane siswa Pendhita Durna ulap-ulapan sing dadi ucap. Ayo saiki adu katihasan karo Permadi. Takut jojo kantaran bau gedhi milang tatu soya mojo.
ngadeg Jagrakaya Tugu Sinukarta Tugu wujudan manggon Sinukarta sinungging jawi-jawi panggih menika sang ratu Jimat Dewi Kunti Talibrata Dewi Prita lagat jroning tias duping mulat linya sami Bratayuda risang panengah pangsah kaliyan Suryatmaja jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet mulat kekalih Cakaya Jambe sinigar kaya datan siwah sarambut sigra lon-lona nyaketi kang sami Bratayuda duwis saged kagating galih mulat sangat bagus dinana sang-sangan mawa titikan surya sumarat mugar murub dadya kelingan laman nalika semana jabang baingkang wis mijil saking sarirane Dewi Kunti ingkang diluwadahi gendhaga kabicarimat dianing genawi kocap duwe cetha pamawase Dewi Kunti sara geter salirane brol kang riwe betangkis dadal kemut lamun punika jabang baik Atmat Janira nanggih sang Surya Putra sumurpet kang pandulu tan kinampah dugi taninggalih tengah saya doyong linya jumeneng prak Kamidara Dewi Kunti Pradursina sang Dewi Kunti kocap Raden Bratasena duping mulat wah Kunti babu krama Seno adimu Permati konser gone gelut karo sapa kae Bratasena mundur dhisik tak prepekane bocah nong-nongan kae Semubang Iwang Haruno
dinetrane nganggo rapuh sabdane kukila ringkane kara sageter kirtuane kong leru sing binipaco Nger, aja seneng go tambuh nyatane aku durung manuk. Kowe kuwi sapa? Lah kok wani sumalana lumebbu ana ing paguron saka 5. Nganti gawe gumun kang padha ndelok. Sapa kowe? Inggih, Sang Resi Durna. Menawi dangu dhateng kula, nami kula Surya Putra, ya Suryatmaja. Lare saking Perta Perlaya, kula ngaturaken sungkem pangabekti Premban. Ya, tak nampa, tak nampa. Kowe sumalana wani mlebu rene sing ngakon sapa? Sing jawab kowe iki sapa? Ora dijawab ki ora usah mangkat. Jan. Inggih, saking kekajengan kula piyambak, Bawa Premban. Kok kendel? Lah kok wani kowe? Inggih saking kaslapnata ing raos manah kula, dupi mulat kawedikan para pandholan kula ingkang namung semanten kesagetanipun. Nyatanipun kasuran mengsah kaliyan kula, mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima. Nanging jebul kawedikan kalantipan kasantosan keprigelan saged ngungkuli siswa paduka. Oh, lah kok umuk kowe. Umuk bocah iki. Suratmaja, ngene ya. Ya arep kowe pinter bebasane songkel jagat jaring angin. Arep kowe peng-pengan bebasan ora tedas tapak paluring pandhe sisane Gurindra. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged nimpat. Menang ki lak rumangsamu. Mergo ngene, murid-murid saka 5 ki ora mung tak ulang dadi wong kang ampuh peng-pengan. Kandel kulite, atos balunge, ora mung cukup kuwi. Nanging sing tak ulangke ya kuwi babagan tata krama unggah unggulan Subasita. Sing unggul aja banjur ngres sing kalah. Nanging aja srek lamun diwarahi dituturi. Tur sing kalah ya wajib nututi supaya iso padha. Ngono. Ya wong patrape aja gawe cilaka. Ngerti ya Cah Bagus? Siji wong pinter sing isih gelem njaluk panemune liyan kuwi klebu manungsa sing wutuh. Loro, wong pinter sing emoh njaluk panemune liyan kuwi wong sing setengah manungsa. Telu, wong bodho ora gelem takon ora gelem njaluk panemu kuwi durung manungsa. Mula Resi Durna nek mung tok pameri kadidan sing kaya ngono kuwi mau, aku ora gumun. Aku ora gumun. Mergo kowe ora duwe cacah. Ora duwe tata krama, bener. Satriya kuwi kudu sugih lelabuhan kang utama, sugih kadidayan. Sugih kepinteran nanging tetep kudu andhap asor. Kuwi kudu andhap asor. Ora kaya dapurmu kuwi. Lagi pinter sithik wae wis umuk. Wis gleleng, wis kemaki. Ora kena diunggahi. Lah umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo aku. Ora ana gunane Suryatmaja.
wijine wus gagak tenjang ayam loro hamalungi bang wetan sumamburat kowe sing jeneng Surya Mojo ya Surya Putra inggih Raden Kasinggihan mekaten bocah ngendi kula lare Pertapraya putranipun Kusir Adrata paduka menika sinten Raden aku Kurupati pambayone para sata Kurawa kowe saiki arep ndi iki badhe wangsul wonten ing Pertapraya rasa ora sah mulih isih yahene kok mulih jagongan karo aku wae Surat Bojo kowe ketok keprigelanmu kaya mau kae aku kok dadi seneng aku dadi kesengsem karo kowe bocah kok baguse kaya ngene iki kesagetan kula namung semanten Raden ora nyatane kowe bisa menang karo Manungah Pandhawa ateges kowe bocah sing ampuh pengpengan yo kowe saiki tak rengkuh kowe tak rengkuh dadi genepe para Kurawa aja semlang kowe melu aku kepenak kowe melu aku sesuk kowe bakal tak dadi ketunggule para jin